Kitab Pangentasan bab 17 ayat ingkang setunggal ngantos selikur. Karo maneh sira gawe mesbiah kayu sitah dawane 5 asto lan ambane 5 asto. Dadi mesbiah iku pesagi bener nanging dhuwure 3 asto. Sungune sira gawe ana ing pojokane papat. Iku ginawe iras-irasan karo mesbiahe. Mesbiah iku kudu sira lapis ing tembaga. Sarta sira uga gawe wadah-wadah kanggo mbuwangi awune. Apa dene sorok lan bokor kanggo nyirami, cukit lan anglone. Sakai piranti iku kudu tembaga kang sira gawe. Lan maneh sira gawekno krawangan tembaga adapur jala. Krawangan iku ing pojoke papat pisan sira wenehana gelangan tembaga patang iji. Banjur sira atrapno ing sakngisoring wengkune mesbiah wiwit saka ngisor nganti krawangan mau dhuwure saparone mesbiah. Karo maneh, mesbiah iku iya sira gawekno pikulan, pikulan kayu sitah kang kalapis ing tembaga. Pikulane kaslobokno ing gelangane. Dadi sak mangsa mesbiahe diusung, pikulan iku padha ana ing lambunge mesbiah kiwa tengen. Mesbiah iku kang sira gawe blabak ing jero growong. Kaya anggonira wus kaparingan pitedah ana ing gunung, mangkono anggonira padha nggarap mesbiah iku. Sira gawe platarane tarub suci. Ing sisih kidul plataran iku ana gebere lena tenunan alus kang benange kaantih. Dawane sak sisih 100 asta. Cagake kabeh kudu 20. Ompake tembaga ya 20. Candelane cagak lan sambungane iku saloko. Mangkono uga ing sisih lor. Turut ujuri ya nganggo geber dawane padha 100 asta. Sarta cagake 20 lan ompake 20 padha tembaga. Nanging candelane lan sambungane iku saloko. Ing ambane plataran sisih kulon ana gebere kang 50 asta kelawan cagake 10 lan ompake 10. Dene ambane plataran perangan ngarep kang sisih wetan kudu 50 asta yaiku gebere 15 asta kanggo ing sisih gapura kang siji karo cagake 3 lan ompake 3 lan kanggo ing sisih gapura sijine gebere iyo 15 asto, cagae 3 lan ompae iyo 3. Nanging ing gapurane plataran ana gebere kang dawane 20 asto. Kang kagawe bakal wungu tuwa lan wungu nom, jingga lan lena alus tenunan kang monco warna kelawan cagae 4 lan ompae 4. Sakai cagak kang ana ing saubengi plataran mau padha kaatrapana sambungan saloko lan cantelane iya saloko dene ompake tembaga. Dawane plataran kudu 100 asta, ambane 50 asta lan dhuwure 5 asta. Awujud lena tenunan alus kang benangi kaantih sarta ompake tembaga. Ana dene munggo sakai piranti kanggo ngadekake tarub suci, mangkono uga sakai patoke dalasan patoke plataran iku kudu tembaga kabeh. Karo dene sira dawuhana marang wong Israel supaya padha nglatekno lenga zaitun deplokan kang tulen kanggo padamaran supaya damare tansah murup ing sajrone tarup pasiwakan ing sakjabane geber kang ngaling-alingi petining angger-angger
Ing kono Harun lan anak-anake kang noto padamaran mau ana ing ngarsaning Pangeran Yehuwah wiwit sore nganti esuk. Iku pranatan kang tumindak turun-tumurun kanggo wong Israel.